Sinambi yang laras tebang-tebang Jawi lumantar Gondarung campur sari. Sinambi ngerendo. Suwantanipun para kadang seniwati sampun sumadyo ing dalu punika. Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang megoning angkasa dimas sun takoke pawartamu janji-janji aku eling cahayu rungono tangi sing ati binarung suarane ratri dimas tresnaku sundul wiati dek semono jadimu disekseni mego kartika sairing rasa tresno asih lagi tumun iki presiden dolanan sedotan yen ing tawang ana lintang cahayu sumedhot rasane ati lintang-lintang ngiwi-ngiwi Pindawaling aturaken kawilujengan sugeng pinarak sinambi yang rapi di darat pasugatan ing dalu punika lumantar kadang-kadang sinoman anglaras tembang-tembang Jawi lumantar Gondarung campur sari kunjuk dumateng keluargaku saking Bapak Wibowo dalam Mbak Iman ya kalau ana mandeke barang aja kesusu nggih sabar kinanto kinarwa karya lho waduh yen ning tawang ana lintang cahayu sumedhot rasane ati lintang-lintang ngiwi-ngiwi liman ngenteni bulan datang desa mono meko karatiko kairing rasa tresno asih sasai penyindene ya kaya anteng mituhu
Hah? Masa? Tak tenggo golek noleh aku nek rung madang ngono. Ya. Yen ning tawang ngono lintangan cahayu semedot rasane ati lintang-lintang ngiwi-ngiwi ngenteni bulan dadari. Mugi ndadosaken rena sukae penggalih dalu punika kunjuk dumateng keluarga agung saking Bapak Wibowo dalam Mbak Emma lumeber warga masyarakat Kandilan sedayanipun sesepuh pini sepuh